Ini makili Mas Warsito saking Petung. Nggih, Mbah Sekar mewakili Mas Warsito saking Petung Padas. Sampun jangkep 6. Monggo dipun lanjut Mas Marmo. Nggih, monggo tandhaipun kala teri jumeneng. Mbak Ira. Warga sami bujang mobjar jajanan pasar kolong kumelong jenang mencorong tinola sengkala kari mulya Matri prawarga sami bujang mobjar jajanan pasar kelong kumelong jenang mencorong tinola sengkala kadimul ya
cah ayu aku tuku jeruke sekilo iki piro regane apa entuk dek tak tiliki dhisik ora betah aku selak milih entuk wae mas sampean tiliki ijol iki ya wis apa lanjut cah ayu aku tuku jeruke sekilo iki piro regane seketemu mas iki sakilone warga tuku demai bakule apa entuk mbak tak tiliki dhisik ora betah wis hop hae ji monggo dilanjut Mbah Salim nggih telas Mbah nggih monggo Katang pramugari Ibu Waranggana bagi sampur ingkang angka setunggal kunjuk dhumateng PJ Kades Ngeranget nggih menika Bapak Darmaji. Angka kalih Mbah Kasun saking Sempu Mas Iguk. Mas Iguk Sempu nggih. 3 Mas Aguk saking Kembang Kuning. Mbolo. Sekawan Mbah Tamsir saking Usupan Bodak. Gangsa Mas Wawan saking Delangkup. Jangkepipun 6 nggih menika Pak Tarman saking Ukir. Nggih mbok bilih badhe ngersakaken jineman monggo katuran tindak mriki. Mas Aguk napa Mbah Tamsir? Mas Aguk mengke sing makili Pak Kuat. Mboten nggih. Nggih. Nggih riyen Mas nggih mengke panjenengan. Basir kopine wengi mboten enten sakniki dicampuri jahe mawon nggih. Nggih sing enak nggih monggo. Soryo sisih wetan padang sumilae rembulan tebadari anuruti padange
wong manis nalikane sepisan ketemu ana kono kae gawang-gawang angel dilalekke Muga-muga Gusti tansah ngeparengno dadi srana usadala roas mara matur suwun. Nggih, monggo ingkang sampun pikatuk sampun kapuri jumeneng wonten ing sasana budaya. Putra Pak Sekda saking Ngranget. Mas Darmaji. Nah, terus Mbah Wo saking Sempu Padas. Oke, monggo jumeneng Mas Wawan, Mas Aguk, Pak Kuat saking Drangkup, monggo jumeneng Mas Mbah Tamsir. Sikenten Mbah Kuat, nggih Mbah Kuat nggih bareng mriki. Kali Mas Tarman monggo jumeneng. Kadharaken ibu-ibu Waranggono monggo jumeneng. Wis gak usah sepot-sepotan sak sore. Ora bagian nggon. Tok ne urung dicepot ya Mas Tris ya. Lah iya. Iki piye to? Nggih monggo Mbah Tamsir. Sik ben bar nek mulai. Tiwas teko omah kok dadi pikiran.